watuke mati kolil kae gitu kan. Duh, bapak gak mari-mari. Angele ram kandhanane kae. Mari ning ditukone anake kae. Jaluk obat batuk ditukone Emaviton. Walah. Dewa kita lah dadi obat watuk mak dhewe. Lah ya kuwi nduk, empuh anak kucluk kae. Ini tak tahu mati di terus mati. Ana kae ning babet iki. Jiko endes. Iya. Cepatan mati nandine mati. Oh no! Cepet-cepetan, Nduk. Loro, Nduk. Wah, iki mati sampean. Banter, Nduk. Jatuh banter, Nduk. Mati jajal tambahane gini mati kantor kono disuwune. Iya, mari rene ngongkon anakku. Iya bintang ora. Terus Iya. Ya wis aku tak nutup nyapu Madi ya. Iya, ya. Sun. Iya. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Mau boleh. Kinara. Alhamdulillah, aku rene kene alhamdulillah. Watuku gak mari-mari. Mulai ya. Iya. Ini sande. Aduh enek 3 dino. Sik lho ya tak delok nang mburi sik lho ya. Iya. Ini sik. Kile tombol lele. Ikompe banyu yo le gelas diombe. Nggih. Udah ping telu. Iki. Nggih. Mandar jodoh lah. Iya tak temane nang waras.
Loh, tak delok kah. Bapak kon leren rokokan. Waktu wis ngono. Disiake angel rambandana. Bapak nanti yo. Wae udes iki. Udese bapak. Wae ram.